Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Niki mati le. Mai. Tidak selawat tadi ngerti. Parian. Parian ini berarti di selawat hati ini bapak. Sopo memang Amri. Ayam tentrem lagi nawe kok apa? Bapak Amri itu wong seneng dono wewe dilem sodako karo topot kiwon tengene. Ya padha kaya iki nanggapno. Barongan wahyu tirta budaya. Iki padha nyeteno tonggo keparone iki suwarga panggonane. Tenang kowe. Ya iso tenan ta nek kene kok. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin ono kayu dienggo apa ana kayu gawe omah omah gede omahe omah gede omah mungkin ini dagelan munggah dhuwur kok munggah dhuwur ora mandeg ngisor. ora medun-medun mau buka gak iso medun Nah, salatullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. ono pring dienggo apa? Ana sing gawe kandang Kandang gede kandange sapa? kandang gede kandange Ya Allah, pinter rela. najis kandang gede kandang bapak Ami mergo iku iso ngombe iso tuku sapi iku dadi anak sapi. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. ono kurungan dienggo apa? Ana guru kanggo agamano Manuk gede manuke sapa? manuk iki. Salatullah salamullah Karo siapa? iya Karo siapa? Mau manuk gede manuke sapa? Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono kandang go gawe apa cil? Ana kandang gawe kandang sapi. Sapi gede sapine sapa nyil? Sapi gede sapine Pak Amri. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono gelas nggo ada apa? Ana gelas yo ada susu. Susu gede susune sapa? Turi. Aku kita iso ora iki. Aku bisa tak kowe. Yo. Ana kurungan go ada apa nyuk? Lu matamu ngono. Kadang ngene wae ngono. Masa ganteng. Bulet. Ana kurungan go ada apa ri? Ana kurungan go ada manuk. Manu gede manuke sapa? Ano gede ning jero kurungan. Ora iso ah. Bento iki. Ngono nek blibet atake anu, ngene tak anu ayo. Bapak Pak. Hah? Bapak Pak. Atake beli motor. Ya iki saya sudah. Ana gelas go ada apa? Ana gelas go ada susu. Susu gede susu sapa? Susu gede susu es
Bosok kowe kandhani dhewe. Kowe ayo bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Bisa. Wah, aku cukup saya penyanyi, Mas. Aku ya penyanyi. Masa penyanyi. Wah, sak keluarga aku penyanyi. Tenang. Heeh, sak bojo-bojoku penyanyi. Masa penyanyi jalan Kandhani kok. dilatih kau mesti nih ngomong mesti orang kaset bawa. Iku kaset lagi lah omahku. Lu kaset apa ae? Kaset BF, Pak. Ojo banter-banter ah. Ojo banter-banter. Ora ngene kaset sing awane. Ojo. Kita kabur dasar sesuk. Kok iso ngono? Iso iku gagelan dadi tontonan. Tontonan. Wong muni kok BF jadi akeh. Masalah bojoku. Ngono kene aku malah kerja mesti nyanyi no. Mesti tidak nyanyi Nyanyi no, lagi piye? Apa budal kerja? Bu, aku anak kerja, bojoku nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati jalan. Ngono aku seneng masak Jawa, Apa Jawa piye? Bu rasa nyanyi, sampean diri bapak udah mulai nyanyi nah. Masa nyanyi Nyanyi nah. jadi. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Ada teman romantis. Umi tak sampai kembang, Kembang mawar. Mbak, kembang sepanjang kembang aku malah dijotos, dia bisa dijotos. Sampai kembang api. Ngalah kok goblok kau. Kebodohnya yang kau tidak minta oleh-oleh. Bodohnya yang kau Keduanya keduanya. apa? Yo, wong ngene iki. Kowe yang di bojo ya. Yo, aku yo duwe lah. Bisa no. Jalur ini jalur loro. Bodoh. Bodohku yo nyari tak panggil dulu. Dik, anak ape Iku tiru anak. lu pancen panggilannya anak. Anak ape berangkat kerja dulu. Iya Mas, aku wis dinyanyiino. Nyanyi piye? La ilaha illallah. Amin. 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 Ape berangkat. Ini dia mau lepas pembukaan kau paham. Kowe dikon santo kowe disawer. Aku mau bojokan Mas. Oh, wes aku lagi disanto kowe disawer jajan ya. Apa kayak bangsalan Mas? Ayo satu sih. Aku ini buri. Ayo, Apa tak isih? ya Mas ya bilang salah. Pak satu disawer bapak aku gue. Terserah.
apa sih arti sebut kawan tiap dan saweran? Werte. Oh, jadi saweran. Ayo, aku mau menisan. Iso ta iya, Cuk? Amet bunge. Kadani yo. Malah kayak kegiling. Keberkancane ini mang wing. Contohnya sih. Yo. Ini sudah biasa. Woi, aku sing ekstrim kok. Yes. Kok kopi conge sing metu, aku tak tabrak sing gagal. Wes anu. Bocah iki wis anu. Ayo satu. Ayo. Ayo satu. Tegang kau orang ini. Pengen ambulan siap-siap. Aku itu cari doi. Ayo ah. Cuma boleh duit 3.000. Ayo. 1, 2, 3. Sabar siap. Ayo. Yang tak ngene iki. Itu ayo saldomu sok kapan? Ayo lanjut, Pak. Ayo si Jordan. Ayo. Iki ae ta ora. Ini ya iku kok. Pegang ra iso. Itu malah kalau tunjuk. Aku iki mau wis salto kok nganti puyeng aku. Yang satu aku sediran buat kaca-kacane. Boleh bisa yuk. Orang orang bisa. Aku jajanan. Orang Apa setunjukan ngomong. Jawa di kanca loro anak kali ngene. Mau koyo saluk mbok yo mau koyo kancane. Aku salto ngono, pas sesuk ono. Wiwi menolak tapi alhamdulillah masuk ibu kamu itu senang wong tuamu itu padha seneng. Ayo. Berarti seneng nek tekan omah kowe beras tombok-tombok belum ngeki beras. Kumpul dengan aku ngono. Dodolan aku foto. Aku ra ndongano. Nek menawa yo mati uripku tergantung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Wong wae ku bakal mati. Aku ora iso mati kok. Lha kok iso ora iso mati? Kan KTP ku seumur hidup kok. Kadang yo. Apa-apa karo wong sono ngene ya. Sing waras salah. KTP ku seumur hidup kok. Tadi ra iso foto. Wes. Iki sithik edan iki jono campur sarene iki. Ya no. Karena Ya no. bapakku